wis wancine sedulur budidaya kita kabeh kanca ngawakake liyane lena kang wujude papan pariwisata lan hasil karyane tangan kerajinan uga hasil bumi jolali kesenian wis kawentar luring budaya kita kaki greget mereka terus kumegut sengkut rambut karti lelati lingati iku tadi serana kuyung Kinutang-kutang tansah bisa lelati Mas Gareng ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Mas Gareng. Nun, sawetara sing jeneng perang Bratayuda niku ana aturane. Nggih. Wancine metu srengenge padha tata-tata yen wis ana napa nika slumpret sangka kalamuni, tandha perang muni niku lagi diwiwiti. Leres. Terus yen wis arep gumlewangi srengenge kudu wis rampung. Nggih. Lho. Kula niki ambak nonton gaenge ngoten kula jikuk intisarine, Mas. Nggih. Ternyata sak sekti-sektine Sengkuni kok ya isih ana pengapesane. Dengan demikian hidup di dunia ini apapun bisa berubah secara drastis kalau kita tidak berhati-hati. Leres. Nah niki lho. Mula anu Mas Gareng, jroning urip niku sing bener kuwi durung mesti becik. Becik. Sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Leres. Wadine kudu tansah ngati-ati. Ngati-ati, eling lan waspada. Nggih. Nggih to Mas, eling lan waspada sing penting urip kuwi harus berusaha dan berdoa. Bener Mas. Kados panjenengane Pak Muhammad Yasin kados ngeten iki mergo wiwit bibit kawite berusaha dan berdoa supaya rezeki yang didapat dengan doa itu berkah barokah. Tur dasare panjenenganing Bapak Haji Muhammad Yasin niku to Mas. Nggih. Niku anggadhahi paugeran tidak harus membuktikan apapun pada siapapun. Leres. Dinilai baik atau buruk itu urusan mereka karena hidup kita bukan untuk membuat siapapun terkesan. Betul. Lho, mula wadine beliau niku sabarang tumindak mung tansah ikhlas. Nggih, lah gandeng kados ngeten iki proses to Mas.
Nggih. Proses ora kena dimereni yen kepengin kaya Pak Muhammad Yasin nggih tumindaka kaya Pak Muhammad Yasin. Ora entuk meri. Hidup di dunia tidak boleh iri dengki karena kita sesama manusia ibaratnya pohon. Leres. Pohon itu berdiri tegak, punya pang, punya ranting yang masing-masing ranting punya daun yang jumlahnya tidak sama. Begitu juga rezeki manusia itu tidak sama. Nggih. Jatahe yen kepengin akeh ya dirabuki, dipupuki. Leres. Nggih. Mula nek jatah segelas ya segelas. Jatahe lagi saember ya saember, nggih ta? Leres. Awit penjelaning Bapak Yasin orang hebat. Sikapnya itu biasa dan wajar. Yen kula wong niku kula kandeli syukur kula, Mas. Pripun? Kula selalu bersyukur walaupun pekerjaan ini dianggap sepele, dianggap rendah, saya tekuni, saya yakin ini akan bisa menghidupi. Nggih. Saya bekerja begini tidak untuk mencari kekayaan, tapi mencari kemareman hati. Leres. Karena dengan pekerjaan ini saya mengerti akan arti hidup ini, Mas. Nggih, nggih. Mula nata ati ben uripe mukti. Leres. Nata ilat ben ora kuwalat. Nata rasa ben ora cilaka. Nata polah ben ora salah. Leres. Nggih. Niki anu Mas Gareng. Non. Informasi yang kula tampi kados kula aturaken. Beliau wakil gubernur terpilih kalau sampun rawuh. Oh, alhamdulillah. Mila mumpung durung kebacut padha gegojekan nyuwun dawuh utawi napa menika nyuwun ucapan kagem PT DKSI. Mbok menawi tasih lenggah. Menawi wonten ludhange Terus ndi? Sampun wangsul. Oh, sampun wangsul. Oh, nggih. Oh, sampun kundur. Oh, nggih, sampun kundur nggih. Nggih. Nggih, mboten menawa ingkang bahkan kalau wau sampun nganu ngestreni, Mas. Leres. Paling Niku ora nigake karo masyarakate oleh kagungan kersa ulang tahun. Matur ya kene pancen iki kanggo Kali Panggang kene iki. Wah, aku iki mau sing lewat sing urung tak terjemahke Kali Panggang. Apakah arti dari Kali Panggang? Kali Panggang Kakang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Yasin. Leres. Terus li nambaran rasa syukur dalu menika mengeti HUT apa PT DKSI. Terus pan panggung wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Haji hiburanipun. Terus gang kuwi saka tembung gayeng regeng mergi wonten garengipun saking Semarang. Waduh. Ini singkatan apa-apa kok mlebu ya kuwi. Oh, lha aku wis pirang dina ora mbok jak iki. Iya. Niku rak dukuhe saiki desane Candi Rejo. Ayo. Candi Rejo. Heeh, mencongak kok ya. Wah, lha kok mremen-mremen dukuh kowe rekoso kok desa. Ayo. Candi Rejo. Candi Rejo. Candi saka tembung Candaria malam hari ini dalam rangka memperingati hari ulang tahun DKSI. Can. Terus diselenggarakan oleh panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Yasin. Ya, terus wis gedi nek wis saiki. Lho lagi di rene urung. Regeng gayeng hiburanipun wayang kulit dalangipun Ki Bayu Haji. Terakhir Jolali dawuhe Pak Ki Haji Muhammad Yasin Jolali. Apa? Garenge Semarang kudu melu. Waduh. Iya kudu melu. Katut ki paket kok. Ayo mumpung saya urip Pak. Lah dadi Kusik. Lho, kula niku seneng nek panjenengan iki sehat. Ngono lho. Kula niku ora iso. Wiwit biyen nganti saya ini kula dimong Mas Gareng ya matur nuwun. Ora, iki panjang umur. Kowe nganu lho, iki ngene. Dupe aku wis tuwa iki apa aku mati sik ngono. Lah pripun to? Tembungmu mau kalau belum mengerti arti mati. Apakah arti dari MATI? M itu manusia semua akan mengalami karena itu sebuah takdir. Terus A? Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T? Iki sing perlu mbok catet iki. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Berarti tidak harus yang muda dulu ya Wan ya. Loh, lah aku terserah sing gawe urip. Terus I? Ini semua rahasia ilahi. Weh. Ini dieling-eling Mas.
Orang jangan takut dengan kematian. Mula sanguna sebelum maut itu menjemput. Betul, niku sing kula karepke. Mulane nimbali Mas Gareng niku pancen saperkara betul sing mati ora nyawaku kupingku. Orane kula niku seneng panjenengan iki iso ngelingke karo awake dhewe, ngelingke karo sekabeh-kabehane. Iki aku mau ngemutake nadyan senom ibadao. Maut menjemput ibaratnya air hujan turun ke bumi. Leres. Air hujan turun ke bumi tidak melihat orang itu bawa payung apa tidak. Ngerti yo bres. Mula sebaiknya kita bawa payung dengan apa? Ibadah yang tepat. Nggih. Ngono. Mugi welinge Mas Gareng niku dadi kaca bonggala salah meneh. Tembung welinge iki aku arep mati. Boten panjenengan sing ngelingke nek sampeyan kundur sing dadi dawuh panjenengan iki dieling-eling karo piyai semene akeh. Aja sembrono lho. Lah napa ta? Daerah kene iki wis kelangan dagelan loro. Sapa ta? Ae gendut Bagong karo Gareng Anggal. Lah, gendut saiki sing nek sing ganteni Bagong. Oh nata. Oh ya syukur-syukur. Wis sing nang Jaipong kuwi saiki wis wani macak Bagong. Aku ya mung meling ati-ati le aku ngono. Ora, oh kuwi to. Tak kira Bagong tempe gembus kae. Bagong tempe gembus kan. Mbak Elisa, ayo mriki. Maka aja nglukro kaya sotoloyo. Yen ngono, yen ngono. Kowe kabatut aja nglukro kaya sotoloyo. Yen ngono, kowe kabatut Becike Sotoloyo sepi pamrih doyan aku bareng metu lagu iki terus kelingan jebule Sontoloyo kuwi tukang apa? Sontoloyo ki apa? Sontoloyo ora tau gelem nyambut gawe. Oh, ki ngelokke wong sing keset. Nggih, heeh. Tukang nongkrong. Nggih. Ora gelem usaha dan. Ha nek cara modern nika lho, Joko Lilur ngono kae lho. Ngalor ngidul mung kemul sarung, ora gelem ubah, ora mamah ning dheweke ya tetek wae, bakune iso urip. Ah, ya ning urip ya urip ning kopong plong. Nggih. Elisa. Ora ngantuk to Nduk sayang? Boten. Ayo biasa. Lah ya dhewe iki wis biasa yamene urung turu. Nggih. Ya rasa demek-demek. Nduk saya esok saya demek-demek. Wong wedok tak cedhak iki bejo. Lah kok bejo? Bejo kok kowe kuat biasane tak cedhaki terus mutah-mutah. Ya ora kok ya. Lalu menika benten. Rada wangi. Ah, rada wani. Elisa iki ciri khasé saya bengi saya wani. Oh nggih. Anu ngeten Mbak Elisa. Nggih. Ini secara tidak langsung kita sudah berganti hari. Wong iki ganti dina tegese umure sudah sedina. Nggih. Nggih ta? Nggih. Dasaripun nek wanci iki wis wayahe arepe puspa tajem. Apa? Apa itu? Titiyoni gondoyono puspa tajem. Puspa tajem iki impen e. Iya to, jare. Heeh, mandi-mandine nek esuk. Oh, mandi-mandine ya. Arepe ajenge. Titioni Gondoyoni Puspanjala kuwi Puspa tajem. Ha ya Kawasita kadarno kadura dasih. Ah, wah iki wong ya paling tidak wong Elisa ki ya dalang dadi tembung-tembung ngono ya nyanyi. Mula dibuktekke nek Mbak Elisa dalang ora ketang sacengelingan tak aturi ada-ada cara yoja ya kena, cara sala ya saged. Yogya, aku cara Yogya. Yogya. Jogja, songo nggih. Nggih, songo ayo kaya apa? Kok sik sedulurku lanang iki nonton ta? Sapa ta? Mas Joko. Mas Joko nggih. Joko. Weh, Mas Joko Narto matur nuwun. Wah, piyai kok sehat terus nggih Mas Joko. Sehat panjang yuswa barokah. Putrane ya luar biasa. Ya dadi. Mas Anggara ya elok wayangane. Wah, Joko Sunarno iki bathike anyar aja iki. Ngapa ta Bapak dilurui iki lho. Ya Mbak Elisa ya mangga ada songo yo jan mangga. Mangga. Angler bawaning
para kita umangsa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Saya elak tenan. Aku ora ngumatke suarane Elisa. Lah apa? Aku mau nyawang sing nyaron ki lho. Siapa ta? Begitu Elisa ada-ada wah le ngumatke nganti turu gitu. Siapa? Kuwi Tony kuwi. Tadi siapa? Kuwi lho sing lemu kuwi lho. Oh, alah. Kuwi ngono ya, kuwi anu Mas, kuwi iki kewajibane ning kene siji nyaron loro karo nulak udan. Oh ngono. Dadi nek ngono kuwi dhek ngeraga sukma. Ning kae ambak kok ngono ora bae-bae lho. Lah, Kae bapake sing ngarang lagu apa kae? Lestari. Lestari sing ngarang lagu Lestari. Lintang Asmara ya mlebu. Nadyan ora pokro kae bapake. Anake pinter. Niku taruna ngungkuli bapak ya. Lah makane aku arep ngomong ngono. Nggih. Lestari maksudnya iki bapakku ben lestari. Leres. Mbak Elisa, nimbali Mbak Elisa iki cucuk lho Mas Gareng. Bab napa Mas? Suarane ya hebat, ya ta. Iki sing- Beksane ya elok. Ngendika sak ngendika ki mung sarwa mirasa. Mula wis pas beliau akan bergelar dokter. Dokter itu suatu napa niku pencapaian, ya ta. Ning pembuktiane iku ning masyarakat. Piye bisane untuk membawa gelar tersebut bermanfaat lan orane. Mula dihati-hati tenan kok Mbak Elisa ning ngendika. Heeh. Sing penting tetaplah menjaga norma-norma yang kita punyai. Wow, adab itu di atas segala-galanya. Sakdure pinter iki ya adab kuwi kok. Nggih. Nggih. Ilmu niku nggih saking mriki, mboten Nggih. boten saking sekolah tapi dari masyarakat dibawa ke sekolah. Oh gitu. Iya. Lagi. Jadi dari pengalaman, dari mengamati masyarakat, sakjane ning donya ki ana apa lagi digawa ning pasinaon. Ora beda anggen anu ta Mas, nggon tari, nggon pedalangan, Nggih. nggon kerawitan. Kuwi sing dadi tolok ukur malah para empu sing tidak bergelar apa-apa. Betul. Ning dikados Mbah Narto Sabda, gitu. Kados Mbah Sastra Sabda, jogetan wayang wong iki piye, Nggih. jogetan sendratari, drama tari iki piye. Wis ana pilahe lah kuwi terus didadekke kurikulum dipermudah kanggo sinau ra Oh ngono. masuk dalam kurikulum. Nggih, heeh. Anu nun sewu. Nggih. Iki sing tak takoke S2-mu psikologi maksudnya mempelajari masalah kejiwaan apa piye? Kejiwaan. Tulung mbok dandani jiwane sing ngendang kuwi. Nah, Ya sing kelambireng kuwi. Ki kok dadak dikandani ngopo? Kelambireng iki jiwane kurang saon kuwi. Aku tetep tak titeni perkara aku ra mbok jenggleng. Oh, Nanda ki wis ora bintang tamu elok kabeh lho. Mbak Elisa sebagai psikolog, Mas Gareng sebagai psikolog. Kowe kudu ngejarni. Ora ana palkutan kok psikolog ku lho. Ora tegese kuwi mah lho kok dienggo nyawang kahanan kuwi lho. Wes ora gelar apa-apa. Gelar koclok. Arah terus. Mbak Elisa yo bawa. Nggih niki kula ajeng ngirim kangge Pak Joko yang sudah mengundang saya ke sini. Oh nggih, heeh. Ya menika wau manum nyuwun pamundutanipun Napa? aja lamis. Oh, aja lamis. Iki yen Mbak Elisa Pak Joko yang sing ngubungi aku kanca kantor biyen Mas Widodo Nirhing Sambikala kae. Nggih. Beliau seniman lukis ya, Mas. Seniman lukis oh digambar kabeh kok tenan kok. Nggih, kok Mas Gareng yo digambar kok. Wah, dilukis. Kowe aku wis ora. Wong arep dilukis ora gelem. Oh, wong kuwi anggere dilukis malah wong wis mati kok. Ya ora to. Monggo kula kintunaken Pak Joko, matur nuwun aku wis diwangi nganti sayahene. Heeh. Ya, Mbak. Monggo. Nano. Ya. Mbak Elisa, Nggih. panjenengan anu kocape dadi piyai putri sing kedanan karo Mas Gareng. Kaya dadak iki to. Ya ora apa-apa ya. Anane iki kocape donya iki wong lanang goraku tok. Nggih, heeh. Pun Mas Gareng, arep kaya bokong dicet ning niku dianggep cowok yang paling cakep. Sik kok. Ya ngupamake ni aja kebangetan to. Lah, Umpama kok kaya bokong dicet ki lho. Kuwi matane picek apa piye?
Wong cek teles kok dilungguhi iki lho. Ora ya. Ayo. Wong senengane meri kok kowe iki kok. Ora ono kok kacang mas. Lah apa? Kakang mas kok kacang mas. Kakang. Kula dadi kacang atom aku. Oh iya. Kakang mas. Opo ya? Aja nyawang kono, mbok nyawang aku lho sing ayu kaya ngene kok ya ora gelem disawang to. Aku pancen niatku nyawang kono mergo nyawang kowe kepingin nih. Pancen kuwi sing tak tunggu-tunggu. Wis sekseni iki. Apa? Tampet lho iki. Tanggep bagus banget lho iki. Lho. Lelagon menika kula kintunaken dhateng Mbak Yu kula Sri Rahayu ingkang wonten Pedurungan. Oh nggih, tak kirimi lagu. Ora sedo batal. Kula sekseni Mbak Yu. Batal. Jan. Ora Dik. Bojoku turu. Bojoku turu. Iya. Bojoku turu. Oh, iya. Mergo iki watuk ngombe bat watuk turu. Bojoku sik watuk ngombe bat. Turu bojoku. Iya. Lho ora apa-apa ta? Ora apa-apa ya. Iya. Iya. Dipangku po. Nun. Arep dipangku po Ya, iki karepe. kene. Aja meneh kok kowe. Rong kowe, telung kowe Tenan lho. nganti Coba kaya ngapa? Kaya ngapa nek Mbak Elisa lungguh diklik kere iki. Kira-kira kuat ora? sik dingklek kowe ana kategori kere to. Lah bok Dingklek kere. Ana. Kok sik Iya, kok tak iya. pangku kok kon Iya, nyuwun. iya. Ayo. dipenake dulu lah. Wek. Sisine. Wekmu selehno Oh, wekku. aku tak selehake. Ah, Ya melek. Rapi. Sah. Sah Apa? digliyer-gliyer ya, Mas. Lho, metu petike. Apa peti? Metu petike pupuku. Wis petek Merungkul ki lho apa? Kucing. Kucing. Malah timbangane kucing jagoku petik kok. Metu kucing. ayo. Ana. Wong saja. Mas Gareng digandeng Mbak Elisa, cobi digandeng sing aduh Jan. Mbak Elisa kaya ngeterke mbae ning puskesmas ra ya. Ana cek kesehatan ki penting. Ora gandeng wong wedok ayu ora paten. Etok wektu kok malah nesu. Mau mati saiki lara nemen. Ayo. Gini. Nendi? Kone lingguh mumpung iki ana watu gilang. Lungguh. Iki to? Oh, sirahe, Apik ya Dik. Kakang Mas. Ngenyak kuwi. Ayo. Jalame. Ana wong sing ora kuat nyawang awake dhewe sesandingan. Kira-kira sapa? Sajake wonge kepengin. Kuwi sik, sawangan Mas Joko Sunarno kuwi. Alah. Mas Joko Upama wis. aku karo Pak Joko ngono ki Iya. apa ya kowe lila Kakang Mas? Hah? Upama aku iso duet karo Pak Joko panjenengan nggih lila. Wani pira? Mas Joko ki wis ngono wis ora. Mas Joko ki wis tamblek kok. Sing dene wae ayu-ayu kok. Ayo. Yen kowe seneng lame. Beda-bedane. Agar sing nembang kleru wonge ayu. Ya. Ki dinengke wae. Coba sing nembang ayu sing nembangi wong elek lu. Pikirane itu kandidi. Sing dipikir ki apa? Pokoke aku mbok Lho, bejone wong ayu ngono kuwi. Ya Nek lali ngono kok sing eling iki do sisikan. Ayo kan sing elingke sisikan anggere wong elek lho. Nyawang buku matane nggopo. Ayo. Aku ora apa-apa ya, Mas. Ngono jek diunek ning grup ayo. Lalen ya. Oh nek ngene iki teki ngelingke. Jangan lupa to, Mbak. Teki.
gampang kena Neno ning bantu Sing ora gandrungi sapa wis ayu, pinter, swarane apik, pawakane becik, gampang diapusi. ngalah kok gampang diapusi ya ora kok Lho, iki jenenge paket komplit ki Elisa iki lho. ya lanjut tumrape sesrawungan aku nek ora dini ora Tru kaya wis Dini. ha nek ora dini ora wis ora ngrungokke aku waduh bagong iki kemlirine jam wis ora Ya, kok wis senengane dhewe-dhewe kok Ya yen dini ya ngentenono dini hari nanti. aduh ya ayo baca demen Neno lames seneng lames padha karo demen citra Aku ki tetep mbok ana wong pola sithik ki lho, tetep tak matke. eneng apa ta Iki malah rada lali apa lali. Iya. Sidan sakmono ki lho nyimak kabeh. Wis ngandani coba dudu Elisa sing nebakno. Takon ngene ya mesti loh itu kekuatan teman tuh kayak gitu Betul. perhatian antar dua pemain. kawan. Nah dua kawan nggih ning kene iki sing jenenge gurum niku wis ora ana bedane Nggih, ya ta kabeh wis nyawiji wis sak rasa sak rasa. ya antarane yoga pesinden dalang niku Nggih. tritunggal Betul, Iki wis- tanggap-tanggapan ayo wong pancen ya mung kuwi kok isine mau yoga kira-kira dalang ngomong sinden apa? wis komplit Nah, Tidak ada kesuksesan dalang tanpa didukung oleh niaga dan Penerawet. pesinden. Sebegitu juga imbal baliknya tidak akan ada penonton kalau tidak ada dalang di depannya. nggih leres dadi yoga dalang sinden niku wis pas ora usah dimbuyu apa-apa wis komplit lah iya Wih, mangkat laku. piye Aku melu. Kowe ora mesake to, aku ki arep digawe barang iki. iya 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 ayo diaturke monggo buka bonang monggo Mas Heri monggo yo Mas Gareng boksane kedua kur monggo matur sembah nuwun wis diaturke aja lamis ya Mbak Suci ayo rene Matur nuwun. ah Mbak Elisa anu lenggahe rasa ado-ado ning Aja dadoke. heeh mriki Mbak Suci monggo monggo mentaran Jawa bawah terus
Malik Slendro kula nyuwun bawa bawani mangsa borong kodawae lelagon entok mulang Jaipongan Jawa Baratan. Ah, mumpung ditunggoni Mas Gareng ah iya. Ya apa bawani mangsa berdua sing cekak aos mirasa. Ya Mbak Suci diaturke. Oh dorpes. Suwe ra. Siap Mas. Apa Mas? Dorpese. Oh nggih no bar iki mengke. Bar niki nggih Mas. Iki enten wektune mengke tak aturi wektu wis. Dirampuke sik men penak lakune. Heeh. Oh klik. Yo, ya Mbak Suci apa? Monggo. Sun besok meriang heman. Besok siapa iki kok? Tahu Pak De ini apa Pak De? Enggak. Kowe Jawa Barat e main ngendi? Niki mau copat parwa dari Cirebon. Cirebon dadi omahmu ya Jawa Barat. Enggak. Senes. Senes, Mbak Suci ki Senes. asli saka Tulungagung. Tulungagung. Loh. Jawa Timur. Nggih. Iki kok nembang Jawa Barat iso ceplos men iki. Kenapa-napa ta? Nah, hebate wong sinau ngene iki. Ora kejaba sinau, inilah pemersatu budaya itu pemersatu bangsa. Leres. Dari orang Jawa Timur menyanyikan lagu Jawa Barat mergo sinau Nggih, heeh. budaya wah Pemersatu bangsa ya ngono kuwi channel sing Endang Jaipong iki pemersatu bangsa channel. Ayo. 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 Yen wonten grahananing sasi srengenge kembar leli Apa Pak De? jane sinden padha somuka. Lah nek apa to? Wong iki sing semangat ya ngono. Aku iki ngematke suarane iso jengat-jengat. Lah wong iki kelagiane dhewe-dhewe kok ya. Aku ki anggar krungu sundol lagu ngalu-alu terkelingan kaya ning Semarang. Sapa? Lagu ngene iki lah kaya ning Semarang. Napa niku? Lagu iki malah Sundol ki. Lah kok Semarang? Lho Semarang ki ana warung sing lagune kaya ngene ki ana. Wong iki lagiane Suci yo. Pripun Pak De penak ta Pak De? Suci ngene. Nek pahami beda. Apa? Penak Mas. Pahami ngono. Oh, konoan kae. Sing masuli Yuli ora. Yo. Ya. Sawiji tahan urip. Penak nduk beda neh ya. Yo. Kula kelawan sampeyan benjang belah yen sampun akhiring zaman. Terang aja. Wis tutupi kupinge. Oh, urek arek tutupi kupinge. Sampun nak. Ya, Benjing sok-sok lho ditutupi. Aja. Wah, awas lho, sok ben ora nutupi awas. Yo diaturke. Maka yo bulan Samasi. Yo Nan, diaturke. Maka yuk.
Terima kasih, matur nuwun wis diaturke bulan Sapasi. Enten awala Mas Gareng. Wah. Aku wis suwe ra. Nyuwun caping Gunung Jenggleng pepiling kalian Bengawan Sore. Nggih. Saking Pak Sadik, Polines. Oh nggih. Bengawan Sore sik. Bengawan Sore. Sing asta sapa? Mbak Fahmi. Ayo. Putri sing asta ayo kene Mbak Fahmi. Monggo kene Mataram, monggo duduk. Yo. Ngetan paling Wong apa setia. yo buka celuk Mbak Fahmi. Ayo. Bengawan Sore. Monggo yo. Ayo Yo Mbak diaturke Mbak. Monggo. Yuk. Lanjut Mi, ayo. Saya terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Yo Dini karo Mbak Elisa, ayo jumeneng kene monggo. Dini. Monggo monggo Mbak Dini. Monggo. Mbak Elisa, aturan mriki. Mbak Dini, Mbak Elsa, Mas Gareng mun ngantosi. Mbak Dini, Yo Mbak Elsa, Mbak Elsa. Mas Gareng tengah. Oke. Ayo but loro. Oke. Ana sing ngersake caping Gunung Jenggleng. Ayo. Ayo. Tuntas kesisan. Kayak Damarulan Waito Puyungan. Puyengan. Ayo. Sapa sih? Mas Gareng Jenggleng sapa sih? Ayo. Aku manut, aku sapa-sapa pangan boy. Anu sih, anu Mbak Elisa sih. Oke, saka sing senior. Iya. Ya Mbak Elisa, kaya ngapa dijenggleng Mas Gareng marem apa ora? Ya. Menengo, kowe iki rasa ubah. Ya jangan deket-deket dulu kan aku merinding gitu loh. Alah. Nanti dulu, kasih jarak dulu dikit ya. Pertama merinding. Oh, iya.
Oh, senengane dijarak sik. Jarak sih. Santai wae meneng kok. Enak-enak. Ayo. Alah. Yo. Saben bengi. Ayo. Awas. Sik to. Oh sik. Ayo. Kok sik nyawang rawa pening kok. Iya. Oi. Elisa tak kene wis keyi. Iya. Gimana Mbak Elisa? Piye jenglengane Mas Gareng elok ta? Ya keri kuwi mau. Mas sakit ini lanang kaya trimo keri ya. Ya pertama-tama keri, selanjutnya terserah Anda. Ya Dini, ganti Dini. Ya. Sing indah kok berat men ya. Pengendake nek ketujuh prono atine ya sing ngono kuwi rasane. Ah iya. Oh ya. Pola-polae ngono ya. Santai ya, Dek ya. Alfian merem kendangnya tekluk. Ayo. Ayo, Dek. Yen memajang Meneno. amung karo janur kuning. Sik. Kowe kok nafsu men to, Le? Oh sing jegleng aku kok sing nafsu. Santai karo ngenteni anake turu kok. Oh, ya ini rung turu. Oh, neng aku yang harus mengikuti. Wah iya no genah no. Niku ketok semangate kok. Jiwa muda dan semangat. Lah iya, baleni Nduk, baleni. Ayo Le, gaspol. Ayo, baleni Nduk. Ayo Nduk. Yen memajang amung karo janur Iki apa? Wong edan. Dadi jegleke. Jeglek. Piye? Adek lah. Piye penake ya ngono kok malah nesu iki lho. Ora dadi jeglek. Coba nek Mbak Elisa dijegleng ora coba. Ayo. Yo Mbak. Kembang. Kembang api. Piye? Kok sik? Iki urung tak jeglek. Lah wis ngono. Urung. Aku wis siap lho, Dek. Hah? Aku wis siap. Alah dini iki wis. Kalau kamu siap, Mosok karo Pak Dewa ya lama. kalau kamu siap aku istirahat dong. Ayo Mbak Elisa, ayo. Wah. Awas. Jas. Ada gue kecretan. Apa iki? Apa ngomong apa, Bang? Pakai kecretan itu loh. Tadi udah gerak dari tutup gitu. Nganggo loh. kecretan jare. Iya. Iki ora keceretan, ngetus. Ora resian kan. Ayo Dini, ayo. Pacitan Gaske yuk. Kaya arep malih. Lah kendangane ngono. Iki wis entek ora dijeglek yo. Osek. Oh wis entek barang kok. Oh alah, bareng ngono bablas musprono. Leh ku ngenani dheweke kapan? Mpun Mas kula. Lah piye? Mpun. Wis wae. Mpun. Burung apa-apa. Mpun kula. Kapok kula. Wis. Tak apake to, Cah?
Pun lah ping pindho gur kluthak-kluthak tok lho jenengan. Weh, musuh karo cah nom ngono kuwi. Beto, pisan kas, kok lak tanduk. Wong iki Janji ya. Ya, janji. Janji lagi. wis pokoke kowe seneng, Nduk. Ya. Ya, nano ya di. Panas. Parian sih, parian. Ya. Nano neno urut. Nesu menaik apa tuh jane itu? Wah. Badhe teng pundi, Dik? Mulai. Lah kok kukut. Lah jeglek kowe kok. Kok seta. Dan jenengan pun janji kalian kula lho, Dik, panggah kluthak-kluthak. Sagal bayi kok digowo. Lah dalah. Iki gusilan. Ya arep parian dijegleng ayo. Ayo, Rizki sih. Rizki. Halo, Iris. Nyang boyo lali. Nyang boyo lali. Tuku susu. PT DKSI. DKSI. Sukses selalu. Amin. Ayo, Mbak Suci. Halo, Neno. Bola sawah. Cemplung sumur. Pamirsa sedaya. Mugi panjang umur. Allahumma amin. Ayo Mbak Dar, ayo. Tuku gedang. Soalnya Mbak Dar kuwi nek ora dadi aku ndak selak lali Mas. Karo bayam. Kosek. Kosek to, gedange ditekke sik lagi bayam. Kosek. Aja mbok salani ya. Ora diselani niku mau ngabari ngono. Fahmi iki keri sak isih nom isih gampang. Tuku gedang. Ya gedang apa sih? Gedang iki gedang raja ana, gedang kluthuk ana, gedang susu ana. Gedang gedang apa? Gedange. Bareng sing kok ngerik. Ayo, tuku pedang. Gedang. Oh, gedang to. Gedang. Kok prewangane metu. Ayo, tuku gedang goreng. Tuku gedang. Heeh. Diboi bayem. Murah. Warga kali panggang. Terus Tansah ayem tentrem. Alhamdulillah. Kok sing parian ngoso lho. jane parikan mau nyepatani kaya. Walah ya seben. Pisan kas, Badar sini pisan kas. Yo. Iki nek penyuwunan kok Badar sini. Ngapusi. Wah, tenan iki lho. Iki WA sing WA 2000 lho. Badar sini mulih. Wis asa ngakoni aku. Ayo. Sisi gas yo. Anu neno, ayo. Ampuh, ayo. Pokoke siji nek kok ayo. Ayo, sini. Ayo, gedang wis gedang. Wis ya. Ora iso gedang. Bayu. Gedang iki kudu ana pasangane pil apa kapsul. Ayo. Wong ngombe obat ya wis jejere. Ayo Mbak Fahmi. Mi, ayo Mi, Mami. Wah, ya. Ya Mi. Mundut cincin. Bondo cincin. Neng Ambarawa. Ning Ambarawa. Mas Yasin. Mas Yasin. Mugi panjang yuswa. Amin. Wah, iya. Mbak Elisa. Elisa. Iya. Neng Semarang. Neng Semarang. Nunut klekaran. Waduh. Ngono klekaranmu kok tekan Semarang. Ya ben kok sugih nyewa hotel kok. Iya. Warga Tuntang Kali Bawang tansah Kali Panggang kok. Kowe ning Kali Bawang sing nanggap sapa? Nek tanggang ra dibawangi ra. Oh iya. Heeh. Kali Bawang Bombe. Ayo. Warga Kali Pak. Tuntang Kali Panggang. Nggih. Lumintu ing Karaharja. Amin. Ayo Dini. Dini hari. Ayo Din. Kalau mungkin nek kalian tuh terus Ora apa-apa. Masalah. Wis to, pokoke ora agar apa-apa. agar kleru tak nikah kowe ayo. ya. Wis sak ununimu, Nduk. Kowe kleru ora apa-apa, tak anggap bener. Liyane tak antem iki. Ayo. Ayo Din, ayo. Anu Apa? Anune sapa? aku genggawe lho Pak De. Ya ora, kok tak gaweke bengi ayo. Saya mboten anu kersa bisiki iku lho. Ora bisiki kowe arep ning ndi kok dibisiki. Ndang to Pak De. Bisiki lho Pak De.
Asyhadu alla Kaya Lah jare kondisi. Loh, kowe kan iya Didi. Neno ayo. Ngombe tajin. Ngombe tajin. Terus tajin Terus anu ning kutha Salatiga. Nang kutha Salatiga terus Gus Yasin. Gus Yasin. Mugi panjang yuswa lan sejahtera. Amin. Oh, ngono wis apik. Apik Pak, wis apik banget. Pan apik, Mas? Wis. Bijine pinten? Wes 1.200 wis. Ora mung 1.100 nek iki. 1.200 wis. Potong arisan 50 ayo. Wong yo pinter ngono kok dadak kondisi barang. Ayo Mas Gareng. Ayo Mas Gareng, heeh. Sing cekaos. Ya apa? Uyah Hasin legi gula. Terus Pak Yasin panjang yuswa plan. Lho kuwi mau tekan ndi kowe mau? kuwi kanggo Pak Yasin. Kayak Kanggo warga Kalipanggang. Karo Panggang Gede ayo. Kendi Kalipanggang. Oh, lah sing cetha to. Oh, sing cetha to. Nah. Monggo jejer renggang. Kuwi ora jejer. Lho yo sakar Oh, iya, to. iya. Monggo senengane. Jejer renggang. Jejer renggang. Terus Sinambi makan sukun. terus Warga Kalipanggang sami rukun. Amin. Wis kendine ayo. Candi Rejo. Candi Rejo. Kene. Terus Ya wis. kuwi ngandake ora parian. Sehat parian sapa sirahe mumet tok. Iya Mbak Elisa. Nano. Panas sudan Jenglenge yuk, Mas Gareng. panas lengale capek Awas cowok yuk. Jengleng yuk. Hop. Dini. Ayo. Kula pun usah dijenggleng, Mas. Kula pun usah dijenggleng. Perasa? Lah janjine mboten ditepati ya, Pak De. Napa? Kluthak-kluthak terus lho, De. Pun jenengan anu mawon lenggah. Sik kluthak-kluthak iki pancen tanggane gen aja krungu kok. Lah nek mireng napa? Lah kowe kadenangan piye? Ayo, Nadian wadon. Kari mapan kok. Nadian wadon sarta jenengan ini napa tadi? Kowe iki ngopo? Lah nggih. Kaya Parnubro terus. Sampai tarik lenco kayak. Jenengan ini siap nubruk mboten? Loh, ya ta. Dini saya wengi saya dadi tadi. Aku pria sejati mbok tantang lho, enteno lho. Nek jenengan nubruk iku lho tak ngalihin ndong. Ya kena kotak lho, Ayo, Sarata. Ayo. Sarata. Swara suling panjang suara. Ngetang bali kula. Ino. Terus langgame Mbak Elisa. Ah. Bagian door press, monggo siap. Walang keke, walane gaduh.
Dlang dlang tak dlang tak dlang. Oh pipa londo yuk. Mbak Elisa, ayo. Lale lale lele lang. Yuk. Monggo kur saya. Putri Kakung Nasib laku sajak kelpi Pur sedaya Raya kami di dalam selakunai Kesebrana ikut perintah agama Ngelingono Ngelingono Wong sejewa Rakalan kolaka Dua kali mas Ayu ayo Sawetawis satur panglipur kata lepat diagung sami Mas Gareng arep paring dawuh apa? Sukses DKSI. Nggih. Sukses juga kepada Bapak Muhammad Yasin
dan makmur semua karyawan dari DKSI. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampai ketemu di lain kesempatan. Terima kasih Mbak Elisa, sukses selalu, sehat selalu, berkah sedayanipun. Yo, nutuke lagu ini.